bos, arep nang dibayar jane panas-panas iki. Kok wis menang bae lah, sing penting bok nyong bayar nak kok. Durusane kok lah nyong karep nak iki mendi. Wis bayar mang nyong. Ya bos lah, ya ya. Kok ngerti? Kae sing lagi ngaret kae. Kae duwe utang mari nyong. Parani kok. Wis bayar parani bae kak. Temenan Pak Bos ke wonge? Iya nyong li apal. Wis temen. Hei, diutang hei. Utang apa, Mas? Tak teka kok nagih utang kowe tembon. Utang apa? Utang apa? Mbok kan jere kok garap tuku motor. Ndi ngene wis jatuh tempo iki ora bayar-bayar. Ndi ngene utang lah. Santai mbok kan, Mas. Apa teng santai nunggu golek nagih kowe. Iki ora melek apa? Nyong lagi ngapa iki? Oh lagi ngaret. Domong iki yo golek nagih sing santai santai kowe. Penagih pinang rumah, kudu nang tempat pahalan iki ye. Mikir uteke dhewe lah. Sanae kowe carane. Ya ora, kudu siki. Biasa bae, Mas, ora usah proposane kowe bedegang-bedegen awake gedhe iya. Beman sego be gumuk kowe kan. Ngubah kowe jadi bodyguard ora pantes-pantes sak. Domonge yuk bodyguarde yuk lah, Chan. Wis nyong ribut dhuwit mari ngene, Kak. Wis jatuh tempo, mbok kan ora salah nek nyong lagi kok. Iya yo, ora salah. Tapi yo deleng yo lah nyong lagi pahale iki masih ditagih nyong ora gak duit, ben nagih nang omah. Lah nang omah ya insyaallah ya ora kitang 20.000 lah nyicil ora apa-apa lah anu anane semono. Oh nang ngene iki ora gak duit yo. Wes bar cepetan gedah bar sebelah. Mana? Siap, Ge. Kanang-kanang-kanang. Ya Allah. Ki ngapa jane rogo iki kowe gradang-gradah pelah ngemeki sing ora-ora. Ki, yo, Kang. Nek jane ora ana duit, tapi ya barang rikamek sayur papa nyake iki, nyake. Ki, nyake bodoh. Totor. Loh, dikarep 2000 tok. Wis mirah gladian desa ta? Jan arep dolan malah mendung dan riwis lah. Lah. Sapa ke wong loro ya maring ini ya? Fer. Tak utang e. Eh Mas, dhe utang e. Dhe utang malah pedang-pedang e kowe sik gege. Cet Mas, utang apa ya Mas ya? Nyong kayane lho ora ndek utang lho. Nah, kue-kue wong seneng ilang-ilang na utang anggar jeleng nanti jempalikan wong utang sepetel tok kak, 7500 tok bok sepetel dibayar. Wah, utang semenuh tok pira belum bayar. Oh iya mbak, ngapura nyong di utang pira 7500 ya. Oh iya adalah tak jika duitnya sudah ya. Aja kesuwen sana Mas. Udah jang, kesel temen jongset bos lah. Terus nyegong-gong jegong, Kak. Udah, jangan palka kayak gitu, teman ya, bos ya. Pahal nariki utang, terang nanti udah nariki, ye. Terus lah, kok jadi wajah meso basi ngapa? Kok ya doyan duit, bukan? Iya, bos lah, iya. Oke, mbak. Nyumpir apa utangnya? 17.500. Iya. Iki nyong ana duit 20, berarti jujul 500. Ya ora jujul-jujulan, ngene jenenge utang iki ana bungane mbok kan? Bunga jar nyong lamaran mbok kan nang bunga barang. Ya kok ngerti utang nang ngene nyong ana bungane wis iki 500 e bunga. Wuh, paok. Sepayo. Sit. Nyong mau ana duit 20.000. Kudune li jujule 2.500. Jadi ngana ngomongnya sewu mangatus ya. Jan wong tukang ngaweh dowet orang ngerti hitungan. Ah mbul aku serah jorah lah. Moga-moga berkah. Urip ya temen ya Jan. Pahal dirindina kur genyur utang tok. Ini sih kapan dia duit. Duitnya akeh, utangnya akeh. Iki kiyar teng sugih nyong lah.
abtuku mobil ya tak kurang mobil-mobilan. Ya pora di dadi omong tenggel lah. Nasib, nasib. Oke. Siki narik kae. Jenenge Cupur. Katon Kang Raine kaken utang. Siki kosing narik ya. Cepetan. Siap. Oi, utangi oi. Ai oi, ai oi. Ki pasti ana jenenge oi. Kene utangi melayu-layu kaya kowe kene beban. Rai, pen umpetan kaya ngapa sih Rai ini katon kaya wong utangan? Kepriwejane utangnya kecoh. Ya biasa pembok, tak gembesi utangnya lho ya. Wong ngomong kan ngorong-ngorong kaya kowe, nyokin je, kona ngono, gari ngomong salus. Ya kan malah ngece bodyguardnya nyong, utang kaya kaya pabe koran duwe kak. Wis rasa kakin cangkem, bayar gari bayar. Wis maget bayar utange, jangkong urip. Sepira jane utange? 1000 tambah 1000 ongkir mlaku mari ngene. 1000 tok. Okay. Tambah 1000. Iya tok bayar ge. Senajan nyong ndasa ki teng-tengan, tapi nek soal utang nyong arep ban kelalen. Wow. Oke, tunggu dhisik duite. 1 2 3 4 5. Sewune utang maring lah. Tok bayar kapan-kapan. Semakin cepet tengah ini nah. Kek kon jajan anak, mirit anak. Ayo. Mirit. Wong-wongan ka nak diutang ora sopan teman. Wong nyabe nang arep omah. Bok ngomongnya sing liri, ora usah kaya ngadek sula ya. Wong tok keper sih prinsip barang dalan. Lah. Jan kotor temen ke mejane lah, Jan. Ini tangan melasih banget kalah. Bajinya lapi meja, kursi, nyaponi, remok bajakin. Utangnya akeh. Mut balik. Gue sore kayak gie, oleh piru gue. Satu sore ke rumah atas bos. Kayak gie, kayak sore kak semuanya baik sih ya. Iya. Kamu siapa sih jane? Cengel banget minta kuantemi. Lah, kayak kuani. Masih ki ngono baik kue, terakhir. Boleh siapa sih bos? Ini tajo kue, ngono ki. Siap. Biar utang bingung ya ki priwe ya. Jelas, ki uang mana ke utang apa ya? Duh Jan, priwe ya. Lah, tak kena ketok orang-orang baik lah. Kang. Ya Allah, cebro ya Allah, ya Allah cebro ya Allah. Utangi Kang. Lulu. Cepet main ngendi kuwe? Ya Allah, semoga roboh ya Allah. Bismillah. Lo Kang, cepet main ngendi? Budisi. Apa ya Kang? Utangi. Oh utangi? Oh pemelayu baik. Utangi? Ya itulah ya. Cepetan joko duit. Malah pen kabur, gede semanu liwer roh. Malah acara melipir-melipir kayak kue. Cepetan juga duitnya. Oh iya jelah ya mas, mbak. Mas juga duit ya. Iya. Tapi tolong lah, cakapnya gimana mas baiknya gini. Ya mas lagi juga duitnya. Juga duit kayak juga arisan juga banget. Mencra tok. Wuuu. Paok. Ye, bayar ke. Nah. Nyak ya bayar lah. Suwan temen, nyok sing ngitung baik. Kok rasa ngitung. Ngono iki nyokap dhewe wis, Man. Nyokap matamu duit-duitan. Oh anane ngono ora nduwe duit. Wei. Assalamualaikum, geng. Salam. Jangan lupa. Ya, geng. Nah, kene. Lebih baik kayak film ya, Lur. Ya sedikan pahala, sementara ya, niatnya menghibur. Ajut. Apa ya lah jadi tiru nek anak kata-kata sing orang menaki jenang-jenangan Rika pada intinya ya lur hahaha aja bosan-bosan nonton video ini ya ini hanya sekedar hiburan dan ini hanya sekedar uang mainan mana pak pancen enak orang apa? Orang kebenar.